Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram. Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Para alim, para kiai ingkang kula mulyakaken, takmir masjid saha pengurusipun ingkang kula hormati, sedaya jamaah ingkang sami rawuh, insyaallah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah. Sepisan kula muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Angka kalih sholawat ugi salam ugi kunjuk wonten ngarsanipun Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor telu, kula kasuwun beberaken babagan Isra Mi'raj ingkang magayutan kalian kewajiban sholat lima waktu. Terus tujuan kita mengerti dalu niki ben kualitas sholate saya apik, ukhuwah islamiyahipun dadi rumaket, dunya kumpul suk ning swarga bareng-bareng. Amin Allahumma amin. Cetha napa mboten swara kula? Oh, iki toke base longi, Pak. Base treble tambah ono. Base longi treble tambahi. Vokale tambah sithik. Nggih, nek volumene ketoke wis lumayan. Nggih, sing penting vokal treble ning bass disudo. Bab nek base gegeden ning kuping ora enak, Pak. Nggih. Nek ora beso malah bengung. Nggih. Nah, mula niki ketoke wis rada enak. Ha nggih, matur nuwun. Wedange loro. Nek Isra Mi'raj biasane wedange telu. Nggih, terus tambahi siji ya kena ning aqua. Wadahi gelas. Loh, tenan nek Isra Mi'raj niku wedange telu. Mergo Nabi Muhammad nalika Mi'raj teng Baitil Makmur sak ndure Sidratil Muntaha dikeki wedang telung gelas khamer, laban, asal. Minuman keras, susu, madu. Lha nek loro berarti kurang siji. Lho iki mung ngepaske. Mohon kula teruske nggih. Jenengan nek rada letih, lesu, kesel, ngantuk, kula aturi sare. Menek wis bar tak gugah. Nah, mangke nek kula ngaos niki diunek keneh mboten? Nggih. Iya, wis engko sing arep dilagokke lagu apa? Aku kei cathetane. Judule wae ora cathetan lagune. Apa lagu Seluku-seluku Bathok?
apa lagu kain kafan, apa lagu nggih siksa kubur, apa sakarepe Mbah Mudin, apa lagu keramat, apa lagu mandul sakarep sampean. Aku kabar isik ngono. Mbon iki niat Isra Mi'raj. Isra niku perjalanan sing dilakoni Nabi saka Mekah tekan Palestina. Tapi Nabi pasif, sing aktif malaikat Jibril karo malaikat Mikail. Mergo Nabi nek jenengan maca ning ngene kitab Isra Mi'raj cilik sing kaya kitab Sulam Munajat niku jelas. Nek jenengan maca ning Shahihul Bukhari juz 2 halaman 326 27 28. Kula nggih nggawa kitabe tapi ning mobil. Ning ora tak gorene, ndak kabutan. Nggih, mergo nek kitabe tak gorene engko aku kabutan cepet ngelak. Nah, iki telu tenan. Ya wis matur nuwun. Mohon, kula teruske nggih. Dadi Nabi Isra Mi'raj kuwi ora duwe rencana, ora duwe karep, ujug-ujug malaikat loro teka. Tur rawuh niku bar jam 12 bengi. Jak mlaku saka Mekah tekan Palestina. Kirang langkung adohe 1500 kilometer. Tur Nabi urung mangkat mun dibedhel dodone, disigar jantung limpa rempela ati kebuk asren dikumbah nganggo banyu zam-zam. Bareng wis resi nek ning ngene Bukhari dikandhake diseni iman. Tapi ning kitab Isra Mi'raj diseni iman, ilmu, hikmah, sabar. Papat, Pak, ngono. Lho papat kuwi jane akeh kancane, lor kidul wetan kulon. Kuwi ya papat. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali ya papat. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali ya papat. Indonesia ya ana P4. Ngono. Rodok padha jane. Lha Nabi Muhammad nalika pun dioperasi resik dadane ditangkepke meneh terus jak numpak buruk. Buruk niku nek cara Quran barkun. Barkun berarti maknane kilat. Kilat ki berarti cepat. Wong prangkoe nek kilat ya cepat. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Leren ping 5, pertama ting Yasrib, kedua Madyan, ketiga ning Gunung Turisina, keempat ting Betlehem, kelima ting Masjidil Aqsa. Lerene ping 5, nek leren Nabi karo malaikat Jibril kon salat sunah rong rekaat. Mula leren ping 5 saben leren kon salat wis iso ditebak iki engko bakal entuk kewajiban salat 5 waktu. Ning tiap leren iki jane napak tilas, Pak. Nek tak terangke dawu, nek kedawan jenengan malah engko sare ning kene. Nggih, wong Yasrib niku Nabi kenal sakniki Madinah. Madian nggon mondoke Nabi Musa 18 tahun. Gunung Turisina nggon wisudane Nabi Musa. Betlehem kuwi nggon laire Nabi Isa. Terus Masjidil Aqsa sing dinggo salat Kanjeng Nabi kuwi ngene sing ngasi saiki dinggo royoan Palestina karo Israel. Nabi dadi imam sholat yang mriku.
Lo jenenge arep adzan sok maca tahriman. Wa taqaddam tali sholati fa shalla kullu man fis samai wa antal imam. Wa taqaddam ta panjenengan kula aturi wonten ngajeng li sholati krana sholat. Fa shalla kullu man fis sama, kemudian penduduk langit ikut sholat, yaitu malaikatul muqarrabin. Wa anta halewtai panjenengan kanjeng nabi, iku al-imamu dadi imam sholat. Tapi sholatnya sholat sunnah. Acara Isra' selesai. Dilanjutkan mi'raj. Cekak-cekak. Lah mi'rate nabi niku sangka Masjidil Aqsa tumuju ngarsane Gusti Allah. Dina nek maca ning Shahihul Bukhari juz 2 wau, nabi munggahe pun mboten nganggo buruk. Numpake lip. Ngerti lip ta, Bu? Matahari ya ana. Paragon ana. Carrefour ana. Java Mall ana. Lah ngono kuwi. Mula lip niku jejeg lurus kaya alip. Beda nek eskalator, nek eskalator ki ondo miring ning mlaku dhewe. Nabi numpake lip. Lah ning langit pertama kuwi Nabi Muhammad ketemu Nabi Adam. Jadi Nabi Adam ki dhuwure 34 meter. Tur ahli tani. Nah, mlon jenengan nek nuruni Nabi Adam dadi petani, kaya wong Pranggen, Karangawen, Tegowanu, Gubuk, Godhong, sak pengetan kuwi nuruni Nabi Adam. Munggah neh ning langit sabloro ketemu Nabi Yahya karo Nabi Isa. Nabi Isa jebul ahli ilmu kesehatan. Lo dokter-dokter niku nuruni Nabi Isa. Ning langit sabtelu ketemu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf niku ahli ekonomi. Wong pasar, wong toko-toko sing dodol kuwi nuruni Nabi Yusuf. Tur Nabi Yusuf niku bagus-baguse wong. Nabi Muhammad jane yo ganteng, Pak. Ning Nabi Muhammad gantenge labil. Nek Nabi Yusuf stabil ngono. Lah Nabi Muhammad nek dimorke wong ganteng, ya ganteng Nabi Muhammad. Warke wong sing rada elek ya bagus Nabi Muhammad ning kacek sithik ngono. Dimorke wong elek ya bagus Nabi Muhammad ning kacek sithik. Dadi ora nyerike. Enak Nabi Yusuf mboten. Dimorke wong bagus ya tetep ganteng Nabi Yusuf. Tapi bareng dimorke wong elek jeglek ngono. Nabi Yusuf ganteng, sing elek jeblos kono. Dadi nek dinalar isih rada nyenengke Nabi Muhammad. Ning langit sapapat ketemu Nabi Idris jebul ahli matematika. Iki tak terangke perlune cah nom-nom gendo ngerti. Dikira nabi-nabi iki goblok-goblok. Lah wong ning langit sap 5 wae ketemu Nabi Harun. Nabi Harun niku ahli politik. Lah Indonesia saiki partai politik akeh, berarti saiki keturunane Nabi Harun rada akeh. Malah ana sing gawe partai urung masuk kontestan pemilu. Umairama, Haritanu, nggih ta, Pak? Kuwi nuruni Nabi Harun. Munggah neh ning langit sap 6 ketemu Nabi Musa. Niku ahli strategi perang. Wong Indonesia sing pinter perang ya Polri karo TNI. Nek satpam mereng ora patek iso, Pak. Pomeneh wansip wan kamrang.
banser we nek kon perang majune donga. Banser ki dongane apik-apik. Lan terus Nabi Muhammad jak munggah meneh tekan langit sabitu ketemu Nabi Ibrahim alaihi salam. Lah Nabi Ibrahim niku duwe titel Khalilullah, kekasihipun Gusti Allah. Munggah meneh tekan Sidrotil Muntaha. Lah malaikat Jibril mandek ning terminal Sidrotil Muntaha. Jenengan nek arep maca ning Quran surat An-Najm ayat 14. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Enten to, Bu? Nek kene no hafid hafidah akeh aku wis percaya. Iki Bani Ismail kok kene iki. Ya karo aku ya sak dangkel to, Bu. Ngaku asline ya nggodo ngono, tapi bongkotane. Nggih, bongkotane kula ning nggodo kono. Ning kula melu sing pungarah. Wis, kula teruske nggih. Jenengan turu kena. Luwih jenengan crita dhewe wae ora tak elekke, Bu. Wis ben umpung ije iso omong. Nek wis wadahi kendha wis ora iso nyuwara. Nggih, wong aku wis sumuk ngene iki tak copot tak iki tak seleke. Wong iki laweh wong, aku ra tuku iki. Wis tak kok kekene. Riaweh mbek muni ngene, nek ngaos mang beto ngono. Lah beto ya tak gawa to. Nek jenengan ngono tak dandakke kelambi malah. Nggih, muni mang beto. Wis tekan Sidrotil Muntaha. Malaikat Jibril mogok mandek. Tapi ngetok ke asline, jebul asline malaikat Jibril niku nek karo dunya gedhe malaikat Jibril. Sedaya malaikat ki nek ngetok ke asline karo dunya gedhe malaikate. Kula jenengan nek mikir malaikat Izrail pencabut nyawa niku kadang njabut ning ngene timur tengah. Wong kono kerep ana peledakan kaya Pakistan, Lebanon, Suriah, Mesir, Irak. Lah ini nyatane rumah sakit ketileng ana wong mati. Gitu, Bu. Rumah sakit Karyadi ana wong mati, berarti malaikat kan jabut ning timur tengah karo nyambi ning ketileng. Padahal kono ki timur tengah Indonesia, Asia Tenggara. Iso. Mergo malaikat ki upamane gedene sak aku, dunya ki mung sak onde-onde ning epek-epeke ngono. Jur menungso sing riyel ngene iki jare saiki wis 7 miliar padha karo wijen sing do nemplek ning onde-onde ngono. Dadi terserah malaikat njikuk tengah ya Pakistan, Lebanon, Suriah, Mesir. Njikuk Eropa sisih kene, jiko Asia Tenggara kene, nek bareng kene ngono. Lah sok nek dina kiamat wong ben matine bareng padha karo ndhe-ndhe diwenyet ngono wae ku. Nggih, diremet kuwi wis idza zulzilatil ardu wa akhrajatil ardu. Aku esok kiamat kubro. Lo Nabi Muhammad waktu munggahe songko Sidrotil Muntaha niku pun boten diterke malaikat. Kon munggah dhewe. Tekan dhuwure niku jenenge Baitil Makmur. Kei wedang telung gelas. Padha iki ngene iki. Telu ning werna telu, khomer, laban, asal. Khomer niku nek diombe wonge langsung klenger. Lho mulo karo Kanjeng Nabi ora diicipi, Bu. Oh nek kene no ya rumpune khomer ki bangsane ajong, congyang,
KTI, WSI, Ekstasi, Banyuwangi, Tatapan Oli, Sabu-sabu, Ciu, Putau, Heroin, Kokoin, Morfin, Cimeng, Cukrik, Oplosan, wis pokoke iki sak rumpun. Wong cah nom saiki malah ngoplos dhewe kok. Jari herbal ngono kok. Lah sing dioplos godhong kecubung kok ibu drek campuri awutan tambah banyu got terus dibender ngono. Nek wis rada lembut tambahi sing ambune khusus. Cah nom nek ngomong rada keren aromanya khas. Jebul temblek pitik sing kaya petis kuwi ngono. Sing dicampurke. Ya ora maitu, bareng wis lembut didum diuyup langsung klabak-klabak takziah. Amla Nabi kaya kuwi moh. Lah cah nom saiki kadang cok mikire ora dawa rumangsane gen betah anggone olahraga. Gen betah anggone show, gen betah anggone pameran, terus minum-minuman keras. Padahal niku ngrusak otak. Otak menungso niku jari sel otake kirang langkung ana 13 miliar. Nah ini arep maca ning buku biologi adul iman. Nek njenengan ngomong bantahan berarti akeh sing aktif. Nek njenengan sare akeh sing pasif. Ning nalika sare kadang sel otak ana sing mlaku-mlaku, nek mlakune alon, singgulan karo kancane terus mimpi basah. Ngono. Enak. Ning nek singgulane keras, nglindur. Mimpi karo nglindur bahaya ndi? Bahaya nglindur. Ning nek pengaruh minuman keras ora kaya nglindur, lebih keras meneh, mulo terus ndoyong-ndoyong ngono. Dadi otak niki nek kulino kelebon minuman keras, engko njur kaya balon. Ngerti balon to, Bu? Pelendungan. Pelendungan disebul, ditiup to gedhi, dikempesi. Nek wis kempes, klondor napa isih siset? Klondor. Mulo cah nek kulino minum minuman keras, kingko ya dadine klondor otake njur lula lolo telunga telongo klompang klompong pringas pringis celelang celeleng celega celegu niku nek kulino minum-minuman keras dipulihke wis angel. Lawang kulino minum-minuman keras ki nek umure iso 50 taun ki wis hebat. Rata-rata 40-45 wis bablas. Iki dari teori lho, ahli kesehatan nek aku mung nirokke. Agama bareng tak siarke aku mung nirokke. Dadi aku mung nyiarke agamane Gusti Allah. Ayat-ayate Allah contone iki mau surat Al-Isra ayat 1. Nah, terus hadise Nabi ning Sahihul Bukhari wau juz 2. Berarti aku carane maklare. Aku selese. Ngerti seles ta, Bu? Marketing. Nggih, nek wong ngarani calo. Nek wong desa malah munine blantik. Ini wong pusat nyebute broker rada keren kuwi. Amlo kula sekedar calo mawon. Wong ning ngene Quran surat Yasin ana ayat sing unine wa ma alaina illal balahul mubin. Jadi saya ini hanya sekedar penyampai. Tak aturi pirsa ngandel ya monggo, ora ya ora apa-apa. Gugu ya monggo, ora ya ora apa-apa.
gelem nglakoni sing apik-apik ya monggo, ora ya ora tak pikir jero-jero. Tak lebokke ati, aku malah susah, aku malah grantes, entek-enteke aku ngenes, malah aku mati. Jenengan malah jedo urip. Mula ora tak lebokke ati jero-jero. Kersa ya monggo, ora ya wis aku mung nawakke. Wong Nabi Muhammad ya nawakke wong nyatane Abu Jahal Abu Lahab ora gelem mlebu Islam ya dinengke. Apa Abu Jahal turu terus diplathok ngono karo Nabi nyatane ya ora. Wis kei wedang upama mau Nabi ngicipi khamer mungkin umate pendak bengi do kelenger. Nabi ndelalah dikei madu ya ora gelem ngunjuk. Umpama Nabi kei madu kok kersa ngunjuk, berarti umate mungkin mung seneng gebiaring dunya. Ora gelem ibadah, ora gelem kelingan akhirat. Dadi kaya wong kafir. Ning bareng diaturi susu dinteki karo Nabi. Jebul susu niku lambang kesucian. Mula kei minuman keras atau racun ora diombe, kei madu ya ora diunjuk, ning kei susu dintekke. Jenengan kira-kira nek diracun karo di madu pilih ndi? Ora milih. Diracun iso mati, di madu sakit hati. Aku mbiyen keje sakmene iki lho tau krungono lagu ngene. Aku tak mau cita aku di madu. Pulangkan saja ke rumah orang tuaku. Baru saja kau berada sudah mau. Ana iki lagune ana. Nek ana lagokno. Nek ora ya ora. Nggih wong ngene-ngene iki nek nglagokke mesti lagu kuno bangsane. Oh, sampun. Mesti apik iki. Ana ora kuwi? Eh jajal lagokno. Alhamdulillah. Judule apa, Mas? Oh, sampun. Lagu iki awet aku cilik iki. Sampai saiki sih aku dit siapik. Oke, tak terus kene ya Bu. Dadi Nabi wis tekan ngene Baitul Makmur. Wis kei widang 12 sing sak gelas susu sing 12 ora diombe. Yo ki madu karo minuman keras. Dadi 13 tapi sing diunjuk namung setunggal. Terus munggah meneh Nabi dugi mustawa, munggah meneh tekan rof-rof, munggah meneh tekan aras. Jur ketemu Gusti Allah ning aras kono, malah ning mburi. Ning jenengan aja mikir wah nek ngono Gusti Allah nongkrong ning kono. Mboten, wong jenengan nek maca ning kitab tauhid Batul Amal ana kalimat sing ngunine ngene. Wa rabbul arsi fauqal arsi lakin bila wasfi tamakuni wattisali. Pengirane aras ki ning dhuwure aras tapi ora kena disifati tetep ning kono. Bab Gusti Allah niku nek kalih kula sampean akrabu min hablil warid, lebih dekat dibanding dengan otot bulu iring loro. Dan nek nyembelih pitik kan sing tengah ki wajib bugel, kiwa tengen iki sunah. Nek lemu ra ketok, ning nek gering kaya aku ngene iki otot bulu kiwa tengen ketok. Mang tamatke. Aku mbiyen gek lemu ra ketok lae. Elek pancenan. Ini ora tak contoh ke jenengan ra ngerti. Gusti Allah kepada manusia
lebih dekat daripada hablil warid dua otot gulire. Nah, wong sing mikire kurang pinter, lah nek menungso enten 7 miliar, berarti tiap menungso cedak Gusti Allah karo otote cedak Allah, berarti Allah ana 7 miliar kundul siji. Nah, kuwi ya wong goblok mikir. Kali Semarang, ajal sing diarani Semarang niku. Lah yen jenengan tiang kecamatan Pedurungan, kota ya wong Terboyo ya muni Semarang. Wong Mangkang ya muni, sapa njur Semarang ki oke. Kan mboten. Iki to, Bu. Nah, mula bareng Nabi pun ketemu Gusti Allah kei kewajiban sholat 50 waktu. Ditompo gomedun ketemu Nabi Musa ning langit sab 6. Nabi Musa muni jenengan suwan Gusti Allah diaturi nopo. Nabi linjawab, aku dikehi sholat 50 waktu sedina sewengi. Nabi Musa muni, biyen umatku tak jajal 50 waktu sedina sewengi ora do mangkat, ora ana sing gelem ning masjid. Lok-lokun jenengan suan malih ning Gusti Allah nyuwun diskon. Lan ing Shahihul Bukhari mo dikandhake didiskon sampai 5 kali. Tapi ning kitab Isra Mi'raj disebutke diskonnya sampai 9 kali. Sekali diskon 5, 5 ping 9, 45. Berarti 50 kali. Tapi nek ning Shahihul Bukhari niku 5 kali sekali korting 10, 4 kali njur terakhir 10 bagi 2. Lewat Nabi Musa, Nabi Musa isih ngeyel. 5 aja ditampa. Nyuwun malih kortingan. Nggih nek iso maghrib tok mawon. Kuti yang Semarang malah senang. Tapi Nabi Muhammad mboten kersa. Wis ben 5 jebul ning Quran ana ayat sing dene manja abil hasanati falahu asru amsalika. Wong sing teko ning kebajikan iki bakal dikeki ganjaran lipat kali 10. Saiki nek 5 waktu, 5 ping 10, piro? Nah, 50. Zaman Nabi Musa jajal 50, karo saiki 5, ganjarane padha. 50 ya apa ora ribut? Jajal sedina sewengi 24 jam, sholate 50 waktu. Kentong, sholat, bali, mesusi, kentong meneh. Durung sida masak. Terus meneh kentrong meneh salat bali arep ngumbahi kentrong meneh. Tapi nek sedina sewengi 50 waktu kudune begitu kentrong adzan koma. Gitu, Bu. Nek saiki wong 5 waktu ya nek kentrong adzan ujian sik karo ngenteni jamaah. Kira-kira wis lumpuk gek koma aja kaya wong 50 waktu mentelni aku. Lah iya, lah saiki imame kudune sabar. Masale apa imame begitu kentrong adzan rawuh mergo apa golek awal waktu itu termasuk amal sing paling dicintai dening Gusti. Tapi apa awal waktu apa njur begitu kentrong adzan koma. Saiki waktu bagi telu. Ajal pamane maghrib jam 6 kurang 5 maghrib. Isak jam 7 kurang 5 pamane sak jam. Berarti 20 menit bagi telu. Nah, bagi telu otomatis nek 20 bagi telu entuk pira? 20 to? Jam 6 kurang 5 sampai dengan jam 6
ganjul seprapat kuwi isih termasuk awal waktu. Jam 6 seprapat tekan setengah 7 punjul sithik niku tengahan waktu. Terus ngasih tekane isak berarti akhir waktu. Wong nenek isak suwi. Isak niku dibagi 3 jam 7 ngasih setengah 5. Apa ora 3 jam dhewe punjul. Gitu, Bu. Nah, mulai nek salat imam ya rawuh ning aja langsung terus dikomati. Masalahe wong sing omahe rada aduh kono kadang boleh sandal urung ketemu. Wis dikomati, wayung layu karo engklek-engklek sandale malah pedhot. Wis tekan dalan balik meneh ngono. Lah sandalku pedhot kok. Aku malah ora iso melu jamaah. Kudune imame rawuh sing adzan mau pujian di antara dua adzan ini termasuk makom musnajabah. Aja tiru Islam anyaran kuwi. Ngerti Islam anyaran. Alah sing jenggote dawa-dawa, atoke rada komprang-komprang. Nggih, nek niku sing Islam anyaran ngertine makom mustajabah kuwi nalika salat sujud terakhir. Lomang niteni sing jenggot-jenggot katoke komprang, nek salat mesti sujud terakhir suwi. Maka jenengan nek maca hadis ting bulughul maram bab salat, jenengan kok sujud nambah donga yang doa itu bukan tasbih, bukan takbir, bukan ayat Quran, salate iso batal. Bulughul maram aku nggawa kitabe. Nek ana sing ayel tak sebut. Nek ora ya. Lho tenan Bu, makom mustajabah niku nek ulama-ulama biyen paham. Bainal adzanaini antara adzan dan qomat. Ora kok adzan loro, maghrib karo isya. Mboten. Adzan karo qomat iku mustajabah. Terus salat sujud terakhir mustajabah. Meneh bar salat qoblal kalam. Bar salam kuwi lho ning urung cerita mau ngomong sing lelahan kuwi engko ya iso mustajabah. Saya nek malah dikir wirid dadak nganggo bacaan-bacaan kaya kalimat thayyibah, tasbih, selawat kuwi malah ndadekke semakin mustajab. Ini nek jenengan bar salat dongeng cerita omong sing lahan kuwi engko nek ndonga wis ora mandi. Contohnya ngene. Jenengan salat rampung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus ngomong sebelah ini. Wingko sidone mall. Nek ning mall ora usah sepeda motor, engko tak goncengke kae. Dadi kuwi engko mantel karo helm, engko goncengan karo aku. Ya, yo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina. Lah nek ngene iki wis ora mandi. Ngono. Ning nek bar salat istighfar, tasbih, selawat bahkan kalimat tauhid gek ndonga iku masih tetap manjur. Terus meneh bainal khutbataini antara dua khutbah Jumat. Wong khotbah linggih ngono kae kan sing adzan Allahumma sholli wa sallim. Lah ngono kae jenengan ndonga manjur kuwi. Lah nek Islam anyaran kan cok ora padha kali kula sampeyan. Wong nek terbangan karo ngono Bu. Bid'ah iki ngono. Aja meneh kok terbangan tahlilan iki lho ora gelem. Kendurenan bancaan selamatan kei berkat amin amin kei berkat ini kok dibuat ning tempat sampah Islam sing anyarannya masalahe ngajine urung tekan. Nek kok ngajine suwe-suwe tekan kei berkat ya
ditompo. Nek selama iki belum gelem, Pak. Dikirake ora ana dasare, ora ana sumbere, gawe ado-ado sing ora dilakoni karo nabine. Padahal jenengan nek maca kitab Shahihul Muslim juz 3 halaman 73. Piso al sedekah ganjaran gejoba kanggo sing sedekah iso dikirimke keluargane sing wis mati termasuk mbah kakung, buyut, canggah, wareng, deguk-deguk, gantung siwur termasuk jami'il muslimin muslimat tekan kabeh punine ngene ja'ara julun ila rasul kola ya rasul inna abi mata wa taraka malah wa lam yusi fa hal yukaffiru anhu an ata sadaqa anhu qala na'am. Maknane napa mboten terjemahke napa mboten maknane ngene ja'awus teko sapa rajulun wong lanang ila rasulin maring rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala matur sapa wong lanang mau mature ngene ya rasul wahai rasul inna abi mata sak temene bapak kula pun sedo wataro kamalan lan bapak kula pun ninggalke bodho mata kali tarokan iku fiil madi menunjukkan waktu yang lampau nek cara bahasa Inggris berarti verb past tense waktu yang lalu walam yusi lan bapak kula nalika sedo mboten wasiat apa-apa bondo mau kon ngekeke sapa mboten wasiat yusi fiil mudhari berarti nek bahasa Inggris niku present continuous tense ketika meninggal fahal yukafiru anhu an ata sodako anhu jurnek bondo tinggalane bapak kula wau kula sodako kewong nopo ganjarane tekan bapak kula kola jawab sopo kanjeng nabi iyo tekan ngono lo islam sing anyar-anyar wo kula pinten ngajine ulun tekan Shahihul Muslim juz 3 halaman 73 aku nggawa kitabe dadi nek ana sing ngeyel tak jikoke kula nggawa kitab rong dus aku wae tenan nek ora ngadil nemono ana supire kae lho jog mburi dhewe ana karo kuwi begasi mburi ana telung dus sing rong dus kitab sing sak dus niku kunci-kunci karo dongkrak. Ya ora ngantel dilek ora. Buri kok. Dongkrak iki penting nang bes ayo. Lah tak gawa iki maksude nek ana sing ngeyel langsung tak tunjukke kitabe. Wong aku iso omong iso muni ngene iki mergo aku maca. Mbah Quran, mbah hadis, mbah pendapate ulama. Nek aku ora maca ora iso. Kadang-kadang ora maca ning rekaman. Contone kaya Pak Amin Rais, ngono ki kan biyen karo tahlil ora seneng. Saiki wis ngoyak-ngoyak wong Muhammadiyah kon do tahlilan. Nek ora ngandel tak stelke. Mbok dikira aku enggak dai. Gitu, Bu. Tapi nek tak stelke kan ngerti buktine. Oh iya, jebul Pak Amin Rais kuwi ngoyak-ngoyak wong Muhammadiyah kon do tahlil wis ngerti manfaate tahlil wong tahlil iku nek ning ngene Quran Bu surat Fatir ayat 10 jenengan nek buka ning kono kan ana nanti iki tak setel kesek nek muni ya rungokke nek ora muni setel sesuk lewat radio. Saya ingin berikan kritik kepada Muhammadiyah. Muhammadiyah ini kelemahannya satu, yaitu kurang tahlilan. Ini sambil
betul-betul mengajak kita tingkatkan tahlilan kita. Ingat, ada tiga tingkatan tahlilan. Yang pertama, at-tahlilu bil lisan. Jadi la ilaha illallah, la ilaha illallah, itu tahlil dengan lisan. Nah, kalau saudara suka jogging, saya kasih tip supaya jogging sehat sambil dapat ibadah, itu bacalah tahlil. Setiap gerakan kaki kiri itu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Terus saja, ya, kalau tidak itu dibatalkan apa-apa. Nah, jadi pertama, yang pertama itu sebenarnya begini, yang pertama itu at-tahlilu bil qalbi. Ya. Yang kedua itu bil lisan. Baik jadi gede boleh, tidak juga boleh, enggak apa-apa. Ya. Itu bagus sekali. Nah, yang ketiga menurut saya juga tidak kalah, mungkin lebih penting, at-tahlilu bil arkan. Gini tak setel terus ngasih subuh. Alhamdulillah intine iki mau Pak Amin Rais seneng tahlilan, malah ngoyak-ngoyak wong Muhammadiyah kon do ngekeh-ngekeke maca tahlil. Jadi kula sampean tahlil dipimpin imam masjid, imam musala, pimpinan pengajian, keporo Mbah Mudin niku dungane manjur. Tapi nek Islam anyaran muni donga sing tekan mung dungane anake sing soleh. Mungkin ngajine gek tekan hadis siji tok, idza matabnu adama ing qata'a amaluhu ila min salasin shadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bih au waladin sholihin yad'u lahu. Anak soleh sing ndungake. Padahal nek wonge salam padha imane, padha islame, senajan dudu anake ndungake tekan. Contone wong khotbah Jumat, khotbah yang kedua ana rukun sing kudu diwaca, Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat. Ngono. Lah saiki nek sing mandi mung dungane anake sing saleh, wong mandul ora tau entuk donga. Gitu, Bu. Wong mandul ndak duwe anak? Ora. Lah saiki anak mbok saleh kaya ngopo ning nek bapakne apa ibune kok ora iman, ora Islam, dungake ya ora tekan. Contone Nabi Ibrahim dungake pakne ora tekan. Mang maca Quran surat Taubat ayat 114. Nek 113 dungane Nabi Muhammad kepada Abu Thalib piye ora tekan. Malah Gusti Allah nyindir Nabi Muhammad ngene. Makana lin nabiyyi walladina amanu ayastaghfiru lil musyrikina walau kanu uli kurba. Ora pantes nek nabi lan wong sing iman ndungake wong musyrik senajan ta wong musyrik kuwi keluarga. Lha Nabi Muhammad nalika sedane Abu Thalib, Nabi Muhammad nangis guguk merga apa? Abu Thalib urung gelem maca dua kalimat syahadat merga nurut Abu Jahal lan Ubaidillah. Jur digawe lagu karo Mbah Sunan Kalijaga, Mak Jentit lololoba kuwi. Abu Thalib kan ngene, Nabi Muhammad nalika dirawuhke, Muhammad, iki Abu Thalib meh meninggal, mulo njenengan kula suwun nenggani anggenipun sakaratul maut. Delalah Abu Jahal karo Ubaidillah kafir loro kuwi wis nunggoni. Nabi rawuh muni Pakde kula aturi njenengan maca dua kalimat syahadat kersane kula mangke ning akhirat saged paring syafaat. Malah Abu Jahal karo Ubaidillah muni, "Lip, aja manut Muhammad, cah wingi sore
piprunanmu ngono. Pertahankan saja agama nenek moyang kita. Jur akhirnya Abu Thalib ngene, aku tetap bertahan agama nenek moyang. Mati bu. Lho kene cara Mbah Senan Kalijaga kan usluku batinuka batinuka la ilaha illallahu sira menungso la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mak jentit mana. Tapi wong Jawa munine sluku-sluku batok batoke laelu sirama menyang solo leolehe payung mak jentit. Wong mati ora obah nek obah meteni, yen urip golek duit, yen waras golek beras, nek lara golek tamba, yen mati jegurke kali. Wo nek wong mati kene jegurke kali ya tekan Trimulya kono to ya. Mati ya jegurke bumi, ora usah dipethi. Kejaba nek matine isih lemu gedhi. Nek matine isih lemu gedhi entuk dipethi. Mergo ngangkate do wedi, junjung do ora wani, jegurke ning kubur malah ndrawasi, samar nek ngeblegi jur sisan katut mati. Nggih, mula nek ora lemu gedhi aja dipethi. Nah, nek wis dipendem gek Mbah Mudin ndongake, nggih to, Bu. Lono lagu Mbah Mudin iki to. Ana ora? Mbah Mudin, Mbah Mudin luar biasa. Nek ana lagokno. Loh, malah aku iso leren kok, Bu. Lagu nek ana selingane seneng. Di aku ora patek kesel. Nggih. Sing marake mau balik cepet mati iki ya kekeselen. Nek aku kayak iselingan gen ora kesel. Gen awet urip. Lagune ketoke salah iki. Elah. Ora, lah Mbah Mudin luar biasa kok mergo di anak telu. Siji hafal Quran, sing loro ngalim kitab kuningnya. Anak telu kok luar biasa. Sahabate Nabi jenenge Anas bin Malik, putrane 99. Sing 70 hafal Quran. Sing 29 dadi imam masjid, imam musala, guru ngaji. Nek bojone ora dikandhake. Nek bojo siji yakin mboten. Nggih to, Pak? Mosok bojo siji nglairke ping 99. Wis mati to mesti. Lah kudus ki ana wong di anak 8 hafal Quran kabeh. Ngono ya ora luar biasa. Kudune luar biasa ki ngene. Mbah Mudin, Mbah Mudin luar biasa. Mulang ngaji sing diulang kok wis mati. Kuwi baru luar biasa. Wong guru SD, SMP, SMA, SMK mulang ning kelas ana sing mati bubar. Mbah Mudin mboten, wis mati pendem kok ipatok isih diwulang ngaji. Apa ki jenenge? Oh, talqin. Nah iya, kuwi kan dari kata lakona yulakinu talqinan. Jadi talqin ki mulang utawa muruk. Tapi nek Islam anyaran ora gelem ngono kuwi. Munine ngene, wis mati kok pulang ngaji apa krungu ngono. Malah ngonekke wek mudine kentir ngono. Wis mati kok pulang ngaji. Mergo ngajine urung tekan, Bu.
Gue selama nyaran ini nek ngaji ini wis tekan Shahihul Bukhari juz 3 halaman 6 gek ngandel. Makanya jadi nek duwe kitab Shahihul Bukhari mang buka juz 3 bab perang Badar. Nabi nalika perang Badar niku ana wong kafir mati terus karo Kanjeng Nabi dituding-tuding ngene. Uripmu mungsuhi wong Islam. Malah saiki matimu pas kowe perang melawan kaum muslimin. Kowe mati berarti wis mbuktekke janjine Gusti Allah. Mulai kowe mati sampai tekaning dina kiamat kowe bakal entuk laknat. Nabi nguneni mayit kafir ngono kuwi Umar bin Khattab waduh kono mlayu nyedhaki Nabi terus bantah. Umar niku kendel Bu, bantah kendel masalah apa? Mantan gendro. Pokoke gendro iki mesti kendel-kendel. Mula kene nek ana gendro aja mbok seriki, jak dadi pengurus masjid bagian keamanan. Ora mungkin ana sandal ilang. Masalah ketua keamanan mantan pokoknya aman. Lah Umar waktu itu ngono sekuatuh melayoni terus bantah Nabi. Nabi niki pun mayit mboten enten nyawane. Kok jenengan unek-unekke jenengan weleh-welehke napa krungu ngono. Jawabe Nabi iki ning Shahihul Bukhari juz 3. Mar walladzi nafsu Muhammadin biyadihi. Ma antum bi asma'a lima aqulu minhum. Terjemahke mboten. Mar walladzi nafsu Muhammadin biyadihi. Demi yang menggenggam Muhammad mar. Sumpahe wong Arab ki walladzi nafsu titik-titik biyadihi. Demi yang menggenggam yang sumpah itu. Kene nek sumpah kan yakin hak ngono nggih ta Bu. Hak ngono nyekluk pokoke. Tapi nek sing sumpah ki cah madrasah, cah pondok yo wallahi tawahi billahi ngono. Nek sing sumpah wong pasar yakin wani kiting ngono. Ora padha. Nek sing sumpah cah sekolah wis pokok sumpah yo swear ewer-ewer ngono. Ini nek sing sumpah kok wong Jawa kuno mesti ya wani sumpah pocong ngono. Lho Nabi mature ma antum bi asma alima aqulu minhum mar wong sing wis mati iki tak omongi luwih ngateke omonganku tinimbang kowe sing isih do urip ngono. Lha selama nyar iki ora ngandel ora setuju nek ana talqin. Mergo ngajine urung tekan. Menek wis tekan ya sadar. Lho saiki aja mbok poyoki wis ben. Nek jenengan seneng ya melu sisan. Lho tenan nek kula bebas kok. Amlo Kanjeng Nabi nalika wis rampung ketemu Allah kei salat maune 50 dadi 5 terus karo malaikat Jibril linuriyahu min ayatina dijak ndelok pameran PRPP ana 13 setan tapi nek tak critake kabeh ya tekan subuh sebagian wae ana Bu wong kuwi keki panganan enak-enak ning ora gelem donjipuk ana soto sate gule bistik tongseng opor dendeng ragi, asem-asem, garang asem, tongseng, oblok-oblok, borok, tempe penyet, terong bakar. Wis komplit pokok. Ning ora gelem jipuk, malah doroyokan daging bosok. Prasmanan. Prasmanan iki apa? Jipuk dewi-dewi. Bahasa Inggris apa bahasa Cina? Prasmanan. Jawa prasmanan kan singkatan saking para rawuh sedaya marani panganan. Jawa ta Bu?
ngoroyokan jipok dewe-dewe. Lah jebul Nabi gumun, kaya panganan enak-enak ora do jipok kok malah prasmanan daging. Bosok jebul malaikat Jibril muni, niki umat sampean sing nalika urip ning dunya wis cek duwe bojo lanang wedok, nek kumpul ketok halale, tapi tiang niki tasih celutrak. Mbah celutrak iki tak goleki ning kamus munjid ora ketemu. Ning Purwodarminto, Wajawasita, kamus sing kandel kuwi aku ya duwe, ora ana. Apa ibu nek kene celutrak kuwi apa? Ya nek bahasa koran apa selingkuh ngono kuwi apa piye? Ora lanang ora wedok pokok selingkuh sok mben royoan daging poso. Nggih. Nabi malah jak ndelok meneh. Ana wong niku lha kok bongkok kayu gedhi diangkat ora kuat. Malah taline diuculi, kayune tambahi, ora dilongi. Akhire njur saya abot ngangkat malah ora kuat, njur ora sida ngangkat kayu ning keblegan kayu. Jebul malaikat Jibril ngandani, niki nggih umat sampean sing duwe tanggung jawab ora dirampungke, tapi seneng golek tanggung jawab liya. Amanah siji ora rampung, golek amanah liya. Oh, Nabi iki mungkin yae apa kaya pejabat sing dicekeli KPK kuwi ngono yae. Dadi iki Nabi waktu itu ya mikir. Lah nek wong desa mungkin to, Bu, wis utang TV durung lunas, utang mesin cuci durung diangsur, utang meneh kulkas durung lunas, utang sepeda motor durung lunas meneh, utang meja kursi karo lemari, akhirnya ora iso nyicil, dijikuk kabeh karo dilerik. Lho ki jenenge ngangkat kayu ora kuat ki ngono kuwi. Lah kok jak mlaku meneh ndelok ana wong niku, Bu. Lanang wedok campur dadi siji. Ning ora dogo pakaian. Udan ora diyoke, panas ora diademke, ning nek ora mlaku sabeti komburi. Lah kok jebul Nabi dikandani, iki umatmu sing nalika urip ning dunya duwe rezeki genep sak nisab, genep taune ning ora gelem zakat. Ngono to. Lawang nek disimpenan emas 92 gram 2,5% zakat. Pegawai negeri, pegawai pabrik, pegawai kantor 1 tahun 46 juta baik gaji atau tunjangan harus dikeluarkan zakatnya. Ora dintokke sok mben jatah zakat 2,5% dikalungke. Sing kandha Gusti Allah ning Quran surat Ali Imran ayat 180. Wala yahsabannal ladina yabkhulu nabima atahumullah ila akhirihi tekan sayutawaku nama bakhilu bihi yaumal kiamati. Dadi 46 juta 2,5% 1,150,000. Nek ora dintokke nggo zakat, sok mben dikalungi duit 1,150,000. Nek dite atusane won karo ketane won mung 12 lembar taleni benang nggo kalung, mlayu isih banter to. Tapi nek tukoke kolom wesi ukuran 8 mili entuk 7 lonjor direngkel kalungke, iso mlaku mboten? Ora iso. Omneh tukoke watu untuk rongrit. Wong dikalungi watu rongrit blesek. Tenan iku Nabi Muhammad preso werna-werna. Lah wong ana wong niku akeh lanang wedok tapi sirahe ditutuki dhewe. Dipalu sing ora nggo palu sirahe bijik-bijike tembok. Masih sirahe remuk jebul malaikat ngandani
iki umatmu sing nalika ning donya nek kon salat limang wektu aras-arasen. Dadi salate dangtek sok mben ning akhirat bakal sirahe remuk. Nabi takok, "Lah nek dangtek wis sirahe remuk, nek njero ora salat babar blas piye?" Jibril muni, "Oh, ya ora ana ndase ngono." Dadi sok mben nek ana wong ora ana ndase, berarti ning donya ora tau salat. Nek sirahe kok remuk, berarti salate dangtek. Mongko niki kualitas salat gen iso meningkat. Dadi jenengan dengan riwayat iki muga-muga terpanggil ibadahe semakin semangat. Dengan salat kita bisa iki ukhuwah Islamiyah rumaket. Salat jamaah kuwi lak ketok rukun. Gitu, Bu. Apa ana bar salat terus jotosan? Ora ana. Kendurenan iki ya rukun. Wong nyatane bar kendurenan ya guyub kompak. Saiki wong nek wis muni kompak, rukun, ukhuwah Islamiyah keket kaya omah kuwi to, Bu. Omah ki nek ora rukun napa iso dinggoni? Sing paling rekoso jane kan kompak. Pondasi. Tapi apa tahu pondasi mengeluh nyeneni cagak. Enak kowe to gak karek ngidak. Ora. Lah nek cagak diseneni pondasi apa umpak balese blandar. Enak kowe to ndar tak songgo. Aku nyonggo kowe pirang periode. Lah berarti kan ngepemaki kuwi. Lah kok blandar diseneni cagak balese usuk. Enak kowe to sok karek ngesuk. Berjuang gek pira wene wis ngesuk aku. Kowe wis manggon nggon kursiku. Ngono ki jajal. Genten usuk ya balese reng. Lumayan kowe reng karek metheng kreng ngono. Lho tenan, apa dikira reng ki meneng ya bales gendeng. Gendeng ya kepejen ireng. Enak paling enak dadi gendeng. Nang dhuwur dhewe jasa ketok kokono-kono. Ning gendeng ya muni. Apa dikira ning dhuwur kene kepenak dadi ketua ki njur leha-leha. Wong aku dadi gendeng wayah udan sing teles ya aku. Nek ketiga panas banter sing kemringet ya aku. Malah gendeng muni. Kowe iki ya reng, sok, blandar, cagak. Nek ora ana aku malah kowe wis bosok wingi-wingi ngono. Lah kok ora digendengi mestine ya cepet bosok to, Pak. Kejaba nek gendeng ning dhuwur kemlinthi kemati, sombong. Muni ngene, yang paling berjasa saya. Gendeng muni ngono. Ayo blandar serik to, Bu. Aku ning kene ya urun rembug londeng, deng. Mosok kowe sombong. Blandar kondo cagak. Gak gendeng kemlinthi kemati saiki awake dhewe lunga ora usah pamitan gendeng ngono. Gendeng tinggal lunga blandar karo cagak kira-kira piye? Ambruk. Gendeng kuwi asline tanah tapi nek wis tau dadi gendeng kok kemaki, engko medhun wis ora iso kumpul karo tanah. Nek sing isih asli tanah wadahi pot kok kembang urip. Iki nek remukan gendeng. Dajal wadahi pot kok panganan. Ya enak nek kok tanduran mati. Paling gendeng kuwi ya kanggo nek kena dienggo tuku dawet ana nganten tradisional. Nggih to, Pak. Nganten cara Jawa tukune dawet nganggo reweng. Lah iya. Ning nek ana montor slip digoleki remukan gendeng go ganjel mobil sing geser kuwi. Amla kelanjenan daya urip ning donya nek iso ya guyub rukun kompak bersatu dicontoni kaya nalika salat berjamaah. Imam urung takbir iki lho jenengan dumeh wis apal tata carane salat takbiratul ihram sik. Oh, ya pitulikure ilang.
Mula sholat jamaah niku ketok kerukunan, guyub bersatu. Nek cara wong dadi nganten kaya nganten seneng ngono. Nggih. Padahal nek nganten pegatan ya susah. Lah kaya lagu janda, gitu Pak. Ono ki lagu janda. Nek ono ya lagono, nek ora ya ora. Kuwi lho sing lagu baru sekarang oh aku rasakan. Kuwi nek ono, nek ora ya ora usah. Nek aku mau nari. Tapi nek lagu sholawat kaya Nabi mau nalika perang Badar mesti ini hafal. Sholatu wassalamullahi ta'ala. Ana ora kuwi? Njajal, ya wis njajal. Iya to, Bu? Ayo. Wis cekap semanten ngadep kula matur mumpung isih do giras-giras. Nek wis do ngantuk, engko nek undur rekoso. Nggih, apa meneh wis gedhe-gedhe ngene iki ngantuk do bali abot. Nek cilik ngene iki digendong dipanggul ngene barang iki gendong iso. Tapi nek cah tuwa ngono kuwi wis angel. Mula pumpung iki terginas cekap semanten mugi-mugi manfaat Allahumma amin. Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal anbiya wal mursalin wal awliya wasyuhada wassolihin wa jami'il malaikatil muqarrabin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.